Jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng. Terima kasih. Dados sing nguripi kula lan panjenengan sedaya niki sinten? Sing nguripi itu zat yang disebut dengan hayat. Ya sing nguripi niku Allah Subhanahu wa taala. Dadi nuwun sewu. Urip niku napa sih? Hidup niku napa sih? Hidup niku nek nun sewu urip kula lan panjenengan sedaya saged lungguh, saged berbicara dan lain sebagainya. Niku hanya permasalahan napa? Metabolisme tubuh. Nek saumpama nun sewu kula lan panjenengan sedaya nun sewu nggih pisah antara raga kali ruh, maka saat itu metabolismenya berhenti. Ya, metabolisnya berhenti, maka disebut dengan suatu yang disebut dengan kematian. Tapi pada dasarnya semua benda, semua makhluk sing katoke mati pun pada dasarnya dia hidup. Menungso wis mati pun pada dasarnya dia hidup di suatu tempat yang disebut dengan alam barzah. Oleh karena itu nun sewu Nabi Muhammad SAW setelah perang Badar, ya, beliau terus kemudian saat itu berdiri, ya, di hadapan Abu Jahal, Abu Lahab yang saat itu sudah menjadi mayat. Terus kemudian Nabi mengatakan seperti ini, wahai Abu Lahab dan Abu Jahal, bukankah janji Allah Subhanahu wa taala sudah sampai kepada kalian? Nah, terus kemudian ketika Nabi Muhammad SAW ketika berbicara dengan mayat-mayat seperti itu, sahabat takon, loh Nabi, mereka kan sudah meninggal, mereka kan sudah mati, tapi mengapa panjenengan masih mengajak berbicara mereka? Terus kemudian saat itu Nabi mengatakan, ketahuilah bahwasanya mereka hanya tidak bisa bergerak, tidak bisa berbicara, ya tidak bisa tidak bisa berbicara, tidak bisa bergerak, tapi mereka bisa mendengar dan merasakan apa yang telah saya katakan. Jadi yang disebut dengan mati itu adalah berhentinya proses metabolisme, ya, dengan perpisahan antara jasad dan ruh. Tapi pada dasarnya dia masih hidup. Loh kok bisa? Pada dasarnya dia masih hidup, ruhnya kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, jiwanya akan berada di alam barzah, terus kemudian jasad tubuhnya akan kembali kepada alam. Yang asalnya dari tanah akan kembali ke tanah, yang asalnya api akan kembali ke api, yang asalnya air akan kembali ke air, dan yang asalnya udara akan kembali ke udara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Enten sing ajeng diputar-putarken. Nggih. Niki kula badhe tanglet masalah musik. Nggih. Menyembah selain Allah niku musik. Umpamane niku yang niku berteman dengan setan itu termasuk musik boten niku. Biasanya kados ngeten iki. Dia tidak hanya berteman dengan setan, dengan iblis, jaluk tolong. Nek saumpama nun sewu, wong wis kenal, wis bisa ketemu makhluk-makhluk sing kados ngoten niku. Nggih. Niki biasane jaluk tolong. Jaluk tolong A, jaluk tolong B, jaluk tolong golek duit, jaluk tolong nggih, bisa nambani wong ini itu dan lain sebagainya. Dan semuanya itu punya dampak. Biasanya nek saumpama nun sewu, dia nggak bisa nggak gelem nulungi nek saumpama nggak ada timbal balik.
Oleh karena itulah yang disebut dengan perjanjian. Ya, sepindah malih. Oleh karena itu yang disebut dengan perjanjian. Sekali dia mengatakan iya, maka saat itu ya dia sudah terikat kontrak dengan perjanjian. Dan yang namanya nun sewu, yang namanya khodam itu tidak mungkin khodam tersebut malaikat paksi, bangsane setan, bangsane iblis, bangsane jin. Karena apa? Setan malaikat kuwi wis cetha tugase. Nek saumpama disuruh sujud terus karo Gusti Allah, nek saumpama kongkon tasbih tok, dia tidak akan bisa melakukan apa-apa. Niki sifatnya malaikat. Tapi nek saumpama ana wong ngaku-ngaku terus kemudian duwe khodam, malaikat ora mungkin ngelonggo atau dia yang mungkin dilonggo. Nggih. Oleh karena itu nun sewu, nggak ada manfaatnya nek saumpama kula lan panjenengan sedaya misalnya kepengin kenal karo jin, terus kemudian kanca, terus kemudian punya timbal balik dan lain sebagainya, banyak mamborotnya daripada manfaat. Niki sing pun kados ngoten niku. Kula nggak ada kanca. Nun sewu nggak ada kanca sehingga bareng-bareng ngaji. Bareng-bareng ngaji, terus kemudian akhir-akhir dia kok kados ngeten iki. Pak, aku seperti ngene, aku dialog iki. Lah kok gelem apa ora? Ya gelem. Ya mesti njanjeni, Mbok. Ya ana perjanjian, ana kontrak. Nek saumpama misalnya mboten kontrak, mboten mungkin terus kemudian kongkon ngene itu dan lain sebagainya mboten mungkin. Dan itu nanti akan diambil ketika kula lan panjenengan sedaya nggih pada waktu sakaratul maut niki sing berat. Sing berat nih. Nah terus kemudian dia minta timbal balik pada hari sakaratul maut, terus kemudian minta timbal balik niki sing berat. Meskipun niku jin yang disebut dengan jin musyrik, apalagi terus kemudian jin munafik atau jin kafir, tapi kebanyakan itu jarang nggih sing muslim, rata-rata paling mboten munafik kafir. Nauzubillah min dzalik. Nek cara kula nggih mboten usah ngarepi pertolongan jin. Pertolongan Gusti Allah luwih parek. Nggih. Sepeda malih pertolongan Gusti Allah luwih parek diarep-arep daripada pertolongan jin. Sing dadosaken nuwun sewu dedele iman kula lan panjenengan sedaya. Karena apa? Nek kula lan panjenengan sedaya nuwun sewu nggih meminta pertolongan dengan pertolongan selain Allah, berarti kula lan panjenengan sedaya sik boten ningali Gusti Allah. Sepindah malih nek kula lan panjenengan sedaya njaluk pertolongan saliyane Gusti Allah, berarti kula lan panjenengan sedaya boten ndeleng Gusti Allah. Sing dideleng makhluk. Apalagi terus kemudian makhluk yang tidak kasat mata dianggap lebih hebat, lebih bisa menjamin, nggih, lebih bisa menolong dan lain sebagainya. Niku ndadosaken iktikad kula lan panjenengan sedaya del rusak. Boten tak? Masalahnya kalau ini Nggih. yang penyinggung kan satu itu berubah, itu penalas, tapi kan itu bakar jumpa. Sing itu jane kuat jaga gunung no berusaha ini kan resiko. Niku kan undang berarti. Niku kan berarti kan undang. Kuat jaga gunung no berusaha harus niku. Lagi. Lah niku berarti kan nuwun sewu. Niku berarti kan boten percaya kali kuasane Gusti Allah, percaya kali kuasane jin. Sepindah malih boten percaya kali kuasane Gusti Allah, percaya kali kuasane jin. Nek pun kados ngoten nggih mesti imane dimpun dedel. Dan itu makanya buatan musrik kula apa itu kesukaan jin itu ada dulu.
paling buat niku kok. Nggih, leres boten musyrik secara musyrik yang jelas, tapi musyrik khafi. Musyrik khafi. Tidak, sing musyrik jali niku napa? Musyrik jali niku musyrik yang jelas apa benar-benar kan niku nyembah pohon, nyembah kuburan, nyembah patung dan lain sebagainya, niku musyrik sing jelas. Enten musyrik sing khafi. Nggih, musyrik sing khafi niki sing paling angel daripada musyrik nun sewu. Kula lan panjenengan sedaya niki dalan pasti terhindar dari musyrik khafi. Contohnya, kula lan panjenengan sedaya misalnya salat misalnya Allahu Akbar. Nek nyoto-nyoto iktikad kula lan panjenengan sedaya salat niku nyembah Ka'bah. Niku padha karo pun karena napa? Ka'bah niku watu. Niku makhluke Gusti Allah. Ya. Kita sholat menghadap ke Ka'bah ini dalam rangka ittihadul mukminin wal muslimin fil jihad ilallah. Ya kula lan panjenengan daya salate ngadep nang ngadep teng Baitullah ini dalam rangka persatuan umat Islam. Tapi pada dasarnya nggih fa aina ma tuwallu fatamma wajhullah, dimanapun kalian berada, nek kalian paham tentang Gusti Allah, dimanapun panjenengan berada, maka disitulah panjenengan ngadep teng Gusti Allah. Apa terus kemudian ngalor orang ngadep Gusti Allah? Apa ngadep dhuwur orang ngadep Gusti Allah, apa ngadep ngidul orang ngadep Gusti Allah. Nek kula lan panjenengan sedaya paham, nggih tetep ngadep kaya ngadep ngidul, tapi nggih tetep ngadep teng Gusti Allah. Karena kenapa? Pak, Allah itu ada di atas niku pundi? Pak, Allah ada di depan niku pundi? Depan bagi masjid teng mriki, tapi bagi kula mriko. Bagi Pak Tabi'i, depan iki mriki. Bagi Pak Dharma benten. Wong bumi niki bulet. Kalau misalnya kita menghadap ke atas itu mana? Kan atasnya. Nggih, bumi niki ngambang di angkasa. Wonten sing manusane teng mriki. Enten sing nganggep teng mriki, sing atas iki mriki, sing teng mriki atas iki teng mriki, sing teng mriki atas iki teng mriki, sing teng mriki sing atas iki teng mriki. Dados mana atas iki? Nggih cekal sementen mawon nggih, dipikir piyambak-piyambak. Nggih begitu ya. Dirasaken piyambak-piyambak. Nggih cekap sementen mugi-mugi pinanggihan kula lan panjenengan sedaya watal enjang niki saged angsal taufik hidayah paudan ridho saking Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi saged manfaati tumrap pribadi kula lan panjenengan sedaya, kula lan panjenengan sedaya lan masyarakat sedaya. Allah hadirnya Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dan ngapunten mbok menawi wonten kelentang kula salah atur kula wallahu hadi ila sawa'is sabil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa tekan tombol subscribe dan lonceng. Terima kasih.